Tuti lamun katututan lamun mangsa prawira dikdaya wah malang kadak mentang kaya gandewa ngadeg kaya andha mripati mandeng aku tanpa kedhep ora pangling sejagi dasar Puranyata. Ayo Kartomarma kowe nganti wadya bolos gelar sepapan mongko iki eneng kadipaten Permalang yo pancen arep melu gagalke Gatotkaca bakal didadekke ratu mula kowe sumingkira di Braja Musti karo Kala Bendana kon tekan kene tak bandane tak patenane sing kudune sumingkir kowe lan Kurawa ora kena melu-melu nyampuri perkara iki as Raidep Setyaki wani ngalang-alangi malah tak katutke dosane apa-apa ngemping loro Ginjapati wani aku apamu sing tau deni majos sejangkah tiban tangan pecah siramu bidi aplek dadamu Kartomarma.
Wah, Hanuman tekan kene. Ijen enyek kowe. Rasa mulai. Antarja, ayo. Ndi Praja mesti rasa golek sing ora ana. Anane Antarja. Wah. Mati. Wah. Mati ya. Waduh. Pecah kula. Piye? Musuhmu sapa? Iki Setyaki, Man. Alah. Saben perang kok Setyaki. Setyaki. Pun
Kula semanggaken, Man. Ajur kula, Man. Ajur, Man. Waduh, pecah kula, Man. Waduh. Wah. Piye Satama? Anak pendhita ampuh kok kalah iki. Musuhmu sapa? Lho. Musuhmu ki sapa? Kudune iki jaran kok malah munyuk. Kepiye kowe iki? Terus mangga. Ngono kuwi lha apik. Ngono kuwi lho, ora kok malah munyuk. Wong tuwa. Kudu apa jenenge turun karo wong tuane iki. Turun jaran kok munyuk. Salah kok ngono karo jaran jenenge. Ngono. Pepete Dik Pati. Ngono ki ngapa ngono? Rabi karo jaran. Barabi terus makan bareng. Pecah kula, Man. Pecah. Wah, pecah tenan iki, Man. Piye, Dur? Ketoke lagi maju, lagi melayu. Petruk Antasena, Man. Lo semuanya ada, Man. Lo babu. Sing durung maju Kurawa sapa? Ciat! Watak! Man! Cit. Run! Wah, iki semangat. Lha semangat mergo le mari ketok Dik Pati. Mau ming tuntrak-tuntruk ceragong ngono kae. Saiki wis semari ketoke. Mulane semangat ditraksi rene. Ya, Man. Apa ya, Cit? Kakang Durna niki pripun, Kang? Ora ana sing iso dientelke. Kula wonten dawuh. Maju mrene, kowe sapa kowe? Iki. Menika pun kula. Innalillahi wa inna. Urung-urung ki. Wah, mah kasus aku engko. Ya. Kakang Durna. Piye Dik Pati? Slamet kula Dik Pati, ngapet-apekan kok kaya wong mati ya Dik Pati ya. Ha nggih. Niki pripun Kakang Durna nek ngaten menika? Nggih biasane pripun to Dik Pati? Biasane Kurawa jan kalah. Apa yang mau diandalkan dari Kurawa Dik Pati? Ha nggih. Nggih gayeng-gayeng nggih perang-perang to Kang. Ora ngira niki. Jebul Braja Musti kalih kala Bendana mbeta munyuk wong edan. Wong edan iku sinten? Antasena. Setyaki. Sing penting ora Setyaki sing tekan kene Dik Pati. Trauma berat aku Dik Pati. Traumaku diciptakan olehnya Dik Pati. Apa ya? Antarja. Kok tumben ora melu? Lah sesuk sekolah to Dik Pati. Sesuk sekolah dadi ora melu. Ngono ta. Tak kira ki terus ana apa? Ora Dik Pati kok ora. Ora kok Dik Pati. Wis ngedram kene nganti ngevikol.
Ndi papan Jember digo adu pun to nek mungsuh kalian Nika Kurawa niku genah kalah Kang Durna. Lah nggih. Kurawa iki pancen ora iso dijagake tenan Depate. Ket biyen men ngono wae. Pun saiki ngaten. Angger brojo dita ben majeng, awake dhewe dadi penonton mawon Depate. Nggih, monggo Kakang Durna. Pisan maneh. Wah, nek kowe pancen isih kepengin tak anggep dadi adhiku lanang. Ayo manunggal karo pun Kakang gagalke lan ngrubuhke Gatotkaca. Kakang Brajadenta, mbaya coba dipenggalih, Kang. Weningna rasamu selehna gagasamu. Rama Prabu Trembaka mbiyen nate maringi pitutur manungsa kuwi yen mung tansah eling marang makardining Pancandriya kuwi mung bakal kasinungan rasa demen lan wis seneng banjur milik-milik endong lali Kakang elinga ya Kang. Nalika Kakang Prabu Arimba mbiyen arep murut kasedan jati nate paring dawuh yen to Bratasena karo Kakang Mbok Arimbi peputra lanang. Ya anak lanang mau ingkang bakal jumeneng nata ambawani praja Pringgondani. Aku lan kowe ingkang tinemu ya mung kudu tinuwi-tuwi lan kudune nyengkuyung mayungi nyurung gregeting wong enom Kang. Elinga Kakang, kamukten iki sipate ora langgeng. Iki mung sandhangane kadonyan. Ingkang iso wah gingsir mula aja banget-banget nggonmu nggondheli kraton Pringgondani ya Kakang. Wah cangkeme. Brajawusti, cetha-cetha yen kowe arep nyengkuyung karo Gatotkaca. Mula kowe tak anggep pepalang lan tak anggap dadi musuhku. Ayo saiki sing ana mung Brajadenta lan Brajamusti. Aja mringkus kaya wong wedok pepinjungan. Aku saiki wis dudu sedulurmu. Ngadeka jajar karo aku, kowe iso ngalahke Brajadenta. Kelakon kowe dadi kesete Gatotkaca. Wah, ladalah. Brajadenta, pancene kowe iki dulurku tuwa sing kudune tak ajeni tak pundi-pundi. Nanging suwe-suwe pakartemu sangisore draman Kang. Dadi nuwun sewu yen aku kepeksa kuduani karo kowe Bagus. Iki sing tak karepe, lanang tenan kowe. Ngiras pantes aku arep nodi karo kekuatanmu. Ayo, Pajo tak cokot gulumu. Ayo tak ladeni Kang.
Oh. Wah. Wah. Oh. Oh. Wah. Ah. Wah. Ah. Oh, biar. Wah. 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 Ah. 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 Oh. Wah. Oh. Wah. Oh. Wah. Ah. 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 Wah. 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 Ah. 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 Bacun. Wah, piye nggih Antasena. Nek Kurawa wis gampang diundurke. Yen gawe Kakang Byaja Denta karo Kakang Byaja Musi malah padha regejekan padha kilo cahe kepiye. Wah, nek sedulur do gelut ki ya ora prayoga. Wis saiki ngene. Ngene wae. Aku sak sedulur tak ngulatke paman-paman sing do gelut kae. Paman kala Bendana wae saiki supaya bali ning Pringgondani lakon iki aturno ana ngersane bapak karo ibu Arimbi. Oh ya yu Mbak Yu Arimbi kepiye iki ade-ademu Kakang Byaja Denta karo Kakang Byaja Musi malah dos loyok Mbak Yu.
kayune Purwosa jati Pati. Wah, nanging ora dadi apa. Merga aku lan Kakang Jayasudirga bebasan raga loro nyawa siji. Wah, ya Kang tak lompati uripa meneh, Kang. Wah. Wah. Muduna, mudun. Wah, wah. Ya, colke. Wah. Waduh.
Lho. Pun suwuk niku ngaten lho. Fat out. Niku wau jenengan apake, Den? Tak duku Mbah Petruk. Wah. Asik tenan. Luar biasa. Siti mewah. Ya kok jenengan saged kiat junjung buta gedene semanten niku? Iya Petruk le latihan soale butane cilik-cilik. Oh lah. Aja dinalar ya Petruk. Nggih boten ajeng kula nalar. Pun monggo Den. Nglajengaken lampah riyen ya Petruk. Ayo derekno aku nggih nika ngestaken dawuh. Putuku Nger. Wes mana? Kula wonten dawuh yang Kae, kula sing sisih Pratina kae ana wit gurda gedhe kang dumunung ana sak cedhahing Gundaka. Prayogane kanggo mapan Subrata minta anugrahaning Hyang Agung. Wis enggal tindakno aja nganti krondening gawe. Eyang Tapa brata menika kangge menapa to Eyang? Kanggo nyambungke rasa lawan Gusti Kang Maha Kuwasa. Dimen sira bisa anggayuh kamulyan lair lan batin. Kula menika sampun mulya Eyang. Kula menika anak ratu, anake wong sugih. Boten sapriyatin, nggo mantuk mawon kula pun luwe Eyang. Oh, lah kondong blekudung Nger Lesmana. Kowe iki calon ratu ya, Nger. Ratu kuwi kudu mumpuni ing saliring reh. Ora mung hidup madang wae. Kudu gelem prihatin lan prihatin. Mara gage wiwitana anggonmu semedi ya, Nger. Lah nek kula menika hidup ngombe kok, Mbah. Mboten madang ra masalah penting iso tuku ombe. Kowe iki ya meng padha wae. Wah, mara gage wiwitana anggonmu semedi ya, Nger. Iya, Nger. Wis aja sumelang. Pone yang kelawan paman-pamanira Kurawa Nurada. Seka sak pembalang lawan jeneng sira, Nger. Nggih, Eyang matur sembah nuwun. Wis gek mapano. Meraina semubang Hyang Haruna. Kadinetrane nganggo rapuh sabdaning kukila
ringkani kara sageter kene tuaning kong ler wuwu sing pini pancong yen ora kliru pamawasku iki putra Ngastina Raden Lesmana ing atase Semedi kok ora bisa wening rasane ya coba tak dedere bocah iki Eyang ya ampun Eyang ya ampun Eyang Ana apa, Ger? Oh, lah kok mlayu-mlayu kaya mengkono. Kaya lagi doyak karo kewan ganas. nggih leres Eyang leser anu leres sanget Lah banjur kepiye? Doyak apa? kula dioyak kali macan yang wah lah ya kujur jan jeneng sira gagal tanantuk karya pancen godane kaya ngono kuwi kok Ger sira ora kuat godha ana macan wae wedi Oh, lah dalah Lesmana, Ger. Piye to Lesmana? Dadian ngono sira gagal tanantuk wahyu. Wis, prayogane bali ning Praja Ngastina wae. nggih Yang Raden Samba putra Ratu Ndwarawati yen Prabu Kresna kae ratu pengpengan apa anake lanang uga mulat kaya wong atuwane ya tak cobane Raden Samba
dalah, lara apa to? Ora lidok ujare wong adaplok. Bola bali iki yen tekan mesti bisa ketekan Kang Ginayo. Tuladane iki kaya aku Raden Samba. Wah, lah dalah. Dasar anak ratu kondang yen satriya limpat ing sembarang reh. Mula cetha yen aku iki satriya pinunjul titah kang pinilih. Awit dina iki jagat bakal kebrebekan marang kondanging Samba. Kang wis sembada boyong marang Wahyu Cakraning Rat. Wauda Bathara Wulandharma pengawaking Wahyu Cakraning Rat ingkang manunggaling Raden Samba. Duwi mulat sang bagus datan kiat meperho nafsu. Mila wahyu oncat saking hanggane Raden Samba, mangkono temah nglumpruk Raden Samba kaya linolosan otot bebayune. Loh. Wah. Loh. Wah, mati aku. Yen ora pangling putra panengah Pandhawa Raden Abimanyu. Yo mara coba tak jajali, tak godhani Raden Abimanyu. Satrio, kaya gini kowe ora gelem raoso karo aku. Mengkoton dhisik kisana. Ngalahke wong liya kuwi luwih gampang tinimbang ngalahke nepsune dhewe. Sediane mung bakal nggayuh wahyu kamulan ora nedya gawe pepati. Apa yen wis oleh wahyu kowe bakal golek kondang. Wah, lah dalah cetha kowe kepengin sugih lan kepengin mulya. Kanthi sugih bondo kowe bisa tumindak sak karepmu dhewe. Benerke kang ngluputke kang bener. Nginger marang jejeking adil, luput pandakwamu. Ciptaning Abimanyu mung mligi mulyaki marang kawula. Abimanyu ora bakal nutup mripat buntu talingan weruh kawula kajiret dening kasangsaran. Luwih becik Abimanyu lebur tumpur lamun tan bisa
ngangkat kamulyaning bebrayan agung. Wah, iki sing tak goleki. Mangayu Bagyandara dene Ndara Abimanyu sampun kasembadan gayuh wahyu cakraning rat iya Siwa Semar. Pun monggo mboten sasuwen teng mriki nggo wangsul teng negari Ngamarta iya Siwa Semar ayu. Purnagatining carita jeneng Silawatra kali sasunderan apuranten wonten lebat kawula. Wah, Werkudara yo endi wahyu cakrane rat tak jaluk. Wah, tungkak tampanana. Wah. Wah. Bali. Cikul Petruk. Ayo kepiye? Jaluk wahyu cakraning lat njaluk dikwampleng. Aduh.